Ana kang celathu maneh, Semar kok ora netral. Semar kok melu kelompok. Yen melu kelompok aja dadi Semar. Wong durung ngerti gagenan celathu. Yen dirungokno sak klebatan kaya bocah pinter, kaya bocah ngerti, kaya-kaya wis bisa maca budi pekertine lan filosofine Semar. Ning sejatine isih cethek ilmune, cupet nalare durung teka rasane. Saiki pitakone Semar mung ngene. Lakon apa wiwit jaman Ramayana tumeka jaman Mahabharata Semar kok netral, kang tegese Semar ora melu gulungan kono lan ora melu gulungan kene. Muga-muga wedharane Semar iki mengko minangka sarana dadi tambahe wawasan lan dadi lantipe panggrahi tamu. Sirnane Raja Buta, Ratu Angkara Murka kang sinandhang Prabu Rahwana. Ya jejuluk Prabu Dasamuka ing negara Ngalengka kuwi ratu sakmadya balane sirna mati tumpes ludes tanpa sisa. Negara ajur mumur geseng dadi areng kabur mawur rata bumi kuwi sing ndalangi sing mbotoi iku ya wong elek kaya aku iki sing jeneng Semar. Kawiwitan saka lakon Brubuh Ngalengka tumeka lakon Rama tanding. Rama kuwi sapa? Rama kuwi Sri Prabu Ramawijaya, ya Sri Prabu Rama Regawa, Narendra Agung ing Pancawati, ratune para pragangsa, ya para wanara, putra Prabu Dasarata ing negara Ngayogyapada. Sing bimbing kanggula wentah Raden Rama Regawa nganti dadi ratu kuwi ya Semar iki. Dadi Semar iki ya duwe gulungan, ya duweni kelompok. Mula Semar uga katelah Jurudyah Santa Prasanta kuwi pamumunging jiwa luhur. Dudu jiwa ngawur ning jiwa luhur. Njur ngancik kitab pepakem Mahabharata. Semar golong nyang gulunganing Pandhawa ana perang adil kang kasebut perang Bratayuda Jaya Binangun. Wong Kurawa perang tanding karo momonganku para Pandhawa. Nemahi nasib padha karo negara Ngalengka. Kabeh padha mati tumpes ludes tanpa sisa. Kuwi kang ndalangi sinuwun Prabu Bathara Kresna kang mbotoi ya Semar ya Nayantaka iki. Dadi Semar iki duwe jati diri, duweni pedoman lan duwe adeg-adeg ora gur ela-elu kaya untuk banyu kuwi ora. Rubuh-rubuh gedang, anut grubyuk ning ora ngerti rembuh. Nyekel gambar Semar iku ora gampang. Ucap-pangucap nembung sak tembung kuwi kudu mawa waton ora waton ngucap. Yen ora percaya karo tembunge Semar, ayo sira padha tak tantang. Semar tekakno nyang ngendi wae. Waton gathuk regane, Semar tak nggawa krawitan, nggawa pengrawit, nggawa waranggana. Mengko selagane wujude, watak wantune Semar rak kaya iki. Aku tak ndalang, mengko tontonen. Lakon Bratayuda apa lakon Brubuh Ngalengka. Awit yen jeneng dalang kuwi kudu wajibe manut karo sing mbayari. Mula yen sira durung pinter temenan
nganggo logo akun kuwi aja keluargane Semar. Najan iku mung sak bagong ning kudu ngerti marang klebate Sambuk ora gur masang keluargane Semar.